siap-siapne ora lali pelurune, para prajurit eling karo kridane. Terompet disebut tondo perang kawiwitan, Jenderal Bisma siap siaga atur pasukan, Kurupati walang kerik mripate mendelik, Aswatama ngelus sake ngombe Jawa sithik, Kresna medhar kawruh bab Begawat Gita, Arjuna ngangkat gandewa pasukan siaga, Puntadewa ndonga matek kaji mring kuwasa, Bratasena siap-siap tangan gegem gada. Jenderal Bisma gugur dijemparing Srikandi, merga sumpah sekti Dewi Amba sing nyawiji, Durna sing ngateni dadi senopati. Dina kaping 15 Begawat Durna Seda, sumpah ing Drupada mancing Trisna Jumena, Aswatama nesu pisuwe sak alu-alu, ucap sumpah bales dendam bakal luwih jeru. Bratayuda kritane para satriya, Mlebu dina 13 Jayadrata panas, duwe aji pamungkas Pandhawa dilibas, Abimanyu lelayu banjur gerak maju, gugur panci perang raga kepak peluru, Arjuna ora trima banjur ucap sabda, Sri Kresna tumindak pungkas Raden Jayadrata. Malam 16 Kurawa ngumbar angkara, gugur Gatotkaca ing kuntane Basukarna. Kaping 17 Karna tanding arane, gugur ing palagan musuh Janaka adine, Dursasana Durma kati Citraksa Sengkuni, kabeh padha mati lawan priya Jodipati. Pungkasane yuda menang dadi carita, Prabu Salya ninggal ketumbak Yudhistira, Duryudana gugur kagata Werkudara, akhir ceritane dadi tentrem jagate. Bratayuda kritane para satriya,
Mbah, tampan ono, Mbah. Mbah, golek apa sampean? Golek duit. Nemu apa urung? Urung. Astagfirullah. Mbah, aja musyrik ya, Mbah ya. Enggak. Aja golek tuyul nang kene, Mbah. Enggak. Oh, milaheng sekaring pawono langgeng. Sing jungkol iki. Nek sandale wonge nang endi iki? Sandale ya sik apik lho, Mbah. Sandale sik apik. Korak rumah saku nang ndi nek korak to iki? Rumah saku nang ndi nek korak, nek dom, nek kaca. Nek ungkal. Sire piye to iki? Aku di video. Jenengan badhe teng pundi, Mbah? Atus duit, Nak. Niki badhe tindak pundi? Enggak. Mantap mriku lho. Tos ngatos nggih. Wah, nek ning dhuwur nggone kono ya ail no ya. Nek nggone ning dhuwur kono. Apa nih? Liwate endi? Iki golongan apa, Mbah? Kaya lanceng to, Mbah. Iki lho. Oh, iki lho. Hah? Oh, iki lho, Mbah. Iki lancenge, Mbah. Hah? Iki. Lanceng iki. Tapi ra enak wong. Ya engko tak. Lanceng tenan lagi. Kayak tiga tori. Keng pundi, Mbah? Saking gungkut itu. Pun panggih. Jereng.